lumayu marang Gusti. Panglimbang 5 menit dina Selasa wage tanggal 1 Juli taun 2020 kapethrik saka Injil Matius bab 8 ayat 23 tekan ayat 17. Pake, tulung. Bengoke Wendy mlayu banter marani bapakne. Ing mburine bocah umur 5 taunan mau katon asu loro njegok-njegok ngoyak. Ora kepengin dumadi prakara kang ora dikarepake. Bapakne Wendy njur mbandemi asu-asu mau nganggo watu. Titis pambandemi, si asu ireng jempling-jempling kebandem kena gegeri. Si asu glontang kena bokonge. Rumangsa kelaran kebandem watu, asu loro mau mlayu salang tunjang. Wendy njur dibopong lan dikekep-kep amrih bali tentrem atine. Pratelan prasaja ing cecala ndak angkat kanggo nggambarake wigatine wong ngendelake paraga kang luwih mumpuni jroning ngatasi perkara uripe. Sebab ora saben perkara bisa karampungi amung kanthi daya kupiyane dhewe wae. Jroning ayatan iman kapitayan, paraga kang banget mumpuni mau ora ana liya ya Gusti Allah piyambak. Panjenengane maha kuwasa, maha daya lan maha tresna, saengga ora bakal negakake umat dalem kang asrah sumarah mring panjenengane. Panjenengane bisa dadi parang jujugan jroning nyuwun pitulungan. Manungsa menawi nates ora bisa merantasi lan kerampunge sakabehi. Sanadyan wis reroyongan mungkasi ribeting karya, meksa ora kuwawa. Mula ya sakmestine menawa sumendhe sumarah lan nyuwun kekuatan sarta pitulungan marang Allah sang sumber kekuatan, mligine rikala ngadepi ruwet rentenging urip. Iki uga kang katindakake dening para murid rikala prau kang padha katumpaki ing satengahing segara Galilea ujug-ujug katimbus prahara gedhe. Swara gembrubuk mbrebeki kuping, banyu kang nyempyok-nyempyok mlebu lambung prau, katambah kahanan prau kang mobat-mabit, moyak-mayik ndadekake geter lan mirising ati. Wong-wong mau padha pating brengok kontrang-kantringan nggoleki Gusti kentekan pangarep-arep. Ing satengahing kahanan pating blulung kontrang-kantring, wong-wong mau eling Gusti Yesus. Gusti ana ngendi? Gusti ana ngendi? Gusti paduka wonten pundi? Pranyata Gusti lagi sekeca ngaso ana mburitan. Sumurup Gusti enak-enak ngaso kamangka prahara lagi ngamuk gegirisi, para murid gupuh matur, "Gusti, Gusti, kita sedaya bilai niki. Menapa panjenengan boten menggalih?" Wong mau ngarepake Gusti paring pitulung. Nadyan mengkono sajak para murid ora menggalih menawa Gusti Yesus kuwasa ngereh prahara saengga amung kanthi pangandikan sakpucak wae prahara kang sakawit ngamuk gegirisi mau bali tidem. Sinambi wungu Gusti Yesus ngendika, "Geneo kowe padha wedi." Gusti banjur dawuh marang prahara supaya lerem. Sakal prahara lerem, segara Galilea bali tidem. Para murid padha gumun nanging tansaya nambahi kapitayane marang Gusti Yesus. Kanthi pangeram-eram nglerompake prahara, kersa kawedhar daya kuwasa dalem kang ngatasi alam sawegung. Panjenengane pranyata ora amung ngatasi memala sarta iblis pangrusak katentremaning umat manungsa, ananging uga saguh ngereh alam sawegung. Para tresna pelem kinasih, ora luput para murid lumayu ing Gusti Yesus marga panjenengane pancen saguh paring pangayoman lan pitulungan marang sapa wae kang marak panjenengane. Panjenengane uga ngendika, "Padha marako menyang aku kowe kabeh kang sayah lan kabotan sanggan, aku bakal paring pangenteng-enteng." Prayoga awake dhewe nulodo para murid rikala ngadepi bebaya lan reribeting urip. Gagilum mlayu mring Gusti nyuwun pitulungan, kekuatan sarta semangat kanggo ngadepi praharaning urip.
Gusti mesti bakal paring pangenteng-enteng. Suwawi sami munjuk kunjungan semedalem Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci kados mlebuka sakmenika sarta salami-laminipun. Amin. Kunjungan semedalem Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.